Layang Joyoboyo. Sabdoning Gusti kang disampeake marang malaikat Mokoholo uga kasebut malaikat Mikail kanggone bangsa Jawa. Mokoholo siji. Ananging kabeh mau yen aku ndeleng wis dadi penjaluke bangsa Jawa dhewe. Dening kahuripane bangsa Jawa kuwi dadi kasurang-surang awet ora mirengake maneh marang ngendikane Gusti. Uga marang ngendikanku kang diutus Gusti. Gusti kang Maha Wicaksana, panjenengan jagi kahuripan kawula menika, sangkeng bebayan kang tansah ngguda kawula rina kelawan mengi, sangkeng kuwasa panjenengan. Mokoholo loro. Gusti kang nyaksekake marang opo kang dadi kasengsorane kawula bangsa Jawa, lan Gusti parang sabda, rasa kang manggon ana ing atine sira bangsa Jawa ora bakal bisa ngapusi marang asal usul sira senajan sira kuwi nglalekake asmane Gusti kang parang kahuripan marang sira. Mokoholo telu. Gusti parang dawuh, sejatine ora ana pangomongan kang kasep kanggone bangsa Jawa kang durung mangerteni marang Gusti. Lan Gusti parang sabda, nyebuto asmoku Gusti kang pareng pangaksumo dumateng kawula. Lan bangsa Jawa kang uwes bisa nyebut asmoku Gusti, kudu bisa ninggalake barang kang celaka kang manggon ana ing uripe. Awet bangsa sapa wae kang ora ngrungokake apa kang dadi pangomonganku bakal kena sabdaku kang gedhe, kang ora ana enteke. Mokoholo papat. Lan Gusti pareng dawuh, sira bangsa Jawa, yen wis wancine bali ana ing ngarsane Gusti, sira kabeh ora bakal bisa njaluk pangaksumo marang Gusti, kejaba nerima marang ukumaning Gusti, kang bakal nyengsorokake sukmane sira mengkone. Mokoholo limo. Gusti pareng sabda, sira bangsa Jawa, lahir uda tanpa apa-apa, kejaba nggawa kuwasane Gusti kang papat, kang ucul bebarengan saka dalan kang cilek. Semono uga kang dikarepake Gusti kang Maha Suci yen sira bali. Ananging sira kuwi tansah nggawe ala marang ukumaning Gusti kang uwes diparengake marang sira. Mokoholo 6. Gusti pareng dawuh, sira bangsa Jawa, aja pisan-pisan nglalekake marang utusanku kang uwes nulis sabdaku ana ing layang Joyoboyo kanggone sira bangsa Jawa. Awet ala lan becike sira kabeh uwes katulis ana ing layang kang maha nyata yen sira kuli ora mirengake pangomonganku. Lan sira kabeh bakal nemokake kasengsoran kang gedhe ing bumi sentosa mengkone, uga marang keturunane sira. Mokoholo pitu. Gusti parang dawuh marang aku, sira bangsa Jawa, yen percaya marang Gusti, apa wae kang sira suwon, Gusti bakal maringi. Awet Gusti kuwi kang Maha Kuwasa, kang ngabulake apa wae kang dadi penjaluke sira. Mokoholo 8. Gusti pareng dawuh, tresnane Gusti marang sira bangsa Jawa ora ana bedane, senajan Gusti kuwi maringi pangomongan liya marang jalma manungsa, supaya jalma manungsa kuwi bisa nenuwun marang Gusti nganggo bahasane dewe-dewe. Mokoholo 9. Gusti parang dawuh, sira bangsa Jawa kang tak tresnani, aku maringi pangerten marang sira, supaya sira kuwi bisa mangerteni marang kuwasane Gusti kang tuhu kuwi. Awet kuwasane Gusti kang diparengake marang sira luwih gedhe katimbang Gusti parang kuwasane marang jalma manungsa, supaya bangsa Jawa kuwi bisa nenuwun marang Gusti nganggo apa kang dikarepake Gusti. Mokoholo 11. Gusti kang Maha Kuwasa, kang nyiptakake sakwijine kedadean kanggone jalma manungsa. Coba dipikir kang tenanan marang ngendikane Gusti iki. Sira duweni basa kang akeh, sauntara jalma manungsa kang ana ing jagat iki orang duweni. Mokoholo 12. Gusti kang Maha Kuwasa, kang duweni panguwasa kang gedhe ana ing jagat iki,
Uga sira bangsa Jawa kang tak paringi kadegdayan marang basa Moko, basa krama inggil, basa krama madya, basa ngawi ngisor, basa ngawi dhuwur, uga isine layang Jayabaya, supaya sira kabeh bisa nenuwun marang Gusti nganggo apa kang dikarepake Gusti. Mokoholo 13. Gusti pareng dawuh. Gusti kang Maha Kuwasa pareng ukuman marang jalma manungsa, uga jalma setan, kang ora mirengake marang dawuhe Gusti. Lan aku dhewe tansah maringi pangelingan marang sira bangsa Jawa. Ananging sira kabeh malah nglalekake marang agama sira, kang wis tak tulis ana ing layang Jayabaya, lan sira malah tumindak kang ala marang bangsa sira dhewe. Uga sira bakal mateni bangsa sira dhewe, awet sira wis ora tahu mangerteni maneh marang asal-usul sira. Mokoholo 14. Pangelingan sira bangsa Jawa kang wis manggon ana ing sirahe sira bakal disirnakake Gusti saka kahuripane sira. Awet Gusti kang ngutus aku pareng warta lan agamane bangsa Jawa kanggone sira kabeh malah sira tinggalake. Mokoholo 15. Gusti kang Maha Meksa ukum kang dadi kakarepane, lan jalma manungsa kang tumindak citra marang Gusti kang ora mirengake marang wartaku iki bakal kena seksane Gusti kang gedhe. Mokoholo 16. Gusti pareng dawuh. Sira bangsa Jawa mreksanana marang kuwasane Gusti nalika sira manggon ing bumi suci umur 7 sasih. Amarga kuwasane Gusti sira dadi sempurna, ananging sira kabeh ora tau mangerteni marang kuwasane Gusti kang diparengake marang sira, supaya sira bisa ngucapake sembah nuwun marang Gusti. Mokoholo 17. Jalma apa wae kang ana ing jagat iki ana ing tangane Gusti kang Maha Kuwasa, lan Gusti bisa nyirnakake apa wae kang dadi kakarepane. Ananging amarga wicaksonane Gusti kang Maha Kuwasa kang ngutus aku, Gusti isih maringi kalonggaran marang sira bangsa Jawa kanggo nyuwun pangaksuma marang Gusti kang Maha Kuwasa. Gusti kang Maha Suci kang pareng pangaksuma dumateng kawula, ugi Gusti kang Maha Sentosa nebusi marang kesalahane bangsa Jawa kang isih durung mangerteni marang kuwasane Gusti. Kuwi sabdoning Gusti kang disampekake marang aku kanggone sira. Mokoholo 18. Gusti pareng dawuh. Sejatine sira bangsa Jawa duweni kuwasa kang gedhe saka Gusti katimbang Gusti pareng marang manungsa liyane kang ana ing jagat. Ananging sabdoning Gusti kang wis tak tulis ana ing layang Jayabaya, sira bangsa Jawa bakal lali marang agama kang tekane saka Gusti, lan sira bakal ngelekake apa kang dadi paparingane Gusti. Sejatine Gusti arep maringi maneh marang apa kang dadi penjaluke sira kabeh. Ananging apa kang wis diparingake Gusti, sira ora tau mangerteni. Uga sira malah bali musuhi Gusti kang Maha Kuwasa kang pareng sakabehane marang sira. Mokoholo 20. Lan sira bangsa Jawa kang mahune dadi katresnane Gusti malah nglalekake marang asmane Gusti, lan pangelingan kang mahune teka kanggone sira bangsa Jawa uga isine layang Jayabaya dadi sirna saka kuwasane Gusti kanggo kahuripane sira bangsa Jawa yen sira kuwi ora goleki asal usul sira. Sebab agamane bangsa Jawa kang asli kang tekane saka Gusti ingkang welas asih lan maha wicaksana ora bakal bisa digoleki uga adate bangsa Jawa kang asli. Sebab sira bangsa Jawa wis ora tau maneh ngrungokake marang sabdoning Gusti kang wis katulis ana ing layang Jayabaya kang wiwitan teka ana ing tanah Jawa. Mokoholo 22. Gusti pareng dawuh. Sadurunge Gusti nyiptakake sira bangsa Jawa,
Gusti wis maringi apa wae kanggo kahuripan sira ing bumi mulya, supaya sabdaning Gusti kang wis tak tulis ana ing layang Jayabaya bisa sira gunakake sak bendinane kanggo nenuwun marang Gusti kang Maha Suci. Semono uga Gusti bakal maringi umur kang dawa kanggone sira bangsa Jawa, yen sira kuwi gelem manut amarang apa kang dadi penjaluke Gusti. Ananging sira kudu bisa ngakoni dening Gusti kuwi kang kuwasa ana ing jagat iki, lan kuwasa pareng apa wae kanggone sira ing bumi mulya, uga ing bumi sentosa. Lemah kang mahune gareng, Gusti bisa ngijokake, tanpa mripate jalma manungsa kuwi mangerteni sapa kang gawe. Gusti paring dawuh, sadurunge Gusti nyiptakake sira bangsa Jawa, Gusti wis maringi apa wae kanggo kahuripan sira ing bumi mulya, supaya sabdaning Gusti kang wis tak tulis ana layang Jayabaya bisa sira gunakake sak bendinane kanggo nenuwun marang Gusti kang Maha Suci. Semono uga Gusti bakal maringi umur kang dawa kanggone sira bangsa Jawa, yen sira kuwi gelem manut marang apa kang dadi penjaluke Gusti. Ananging sira kudu bisa ngakoni dening Gusti kuwi kang kuwasa ana ing jagat iki, lan kuwasa pareng apa wae kanggone sira ing bumi mulya, uga ing bumi sentosa. Lemah kang mahune gareng, Gusti bisa ngijokake, tanpa mripate jalma manungsa kuwi mangerteni sapa kang gawe. Kabeh mau amarga wicaksanane Gusti kang wis ditemuronake marang sira bangsa Jawa, supaya sira bisa mangerteni marang kuasane Gusti kang Maha Wicaksana, kang wis katulis ana ing layang Jayabaya kanggone bangsa Jawa. Kang pungkasan, Gusti nyiptakake pasangan lanang lan wadon kanggone bangsa Jawa, supaya bangsa Jawa kuwi bisa nduweni keturunan kang bisa nerusake kapercayane Gusti kang diparengake marang sira, lan ngelingi saka endi tekane kanikmatan kuwi. Tamat sabdone malaikat Makahala, sugeng rahayu sagung dumadi. Mugi saged pinanggih ing sanes wekdal. Nuwun.